Dek Agif, dalam Mas. aku wis mati-matian tresnani awakmu. Nanging awakmu malah nyanding tresno liyane. Remuk. Sepurane yo Mas. Ikhlas yo. Tak tresnani tapi malah tekani nglarani kowe sing selalu tak perjuangke tapi malah disepeleke opo bebarengan yen kowe pancen rasayang go ngopo kowe teko nek ujunge mung gawe lara senadyan tresnamu isih kanggo wong liya mung iso ngepeng lara ning jero dada.